tenan. Mataku cek kelet. Kowe kok turu obah ae badanku cah. Turu obah ae rono neh. Kupingku lara le kok bantale biasanya aku dhuwur. Mau bantal pendek. Minta salam merek gelem go bantal. Dikon luru kene iki dikek bantal sing dhuwur. Ndak kuwi enek nok kowe wis nganggo loro. Ndak kuwi tak tumpuk tak lengkik. Aku wae trimo kenean kok besok. Wis mulai adus jam Anu lawange tutup neh. mau Mesti subuh kok. wis toh. Tur piye guys. Dik bengi. Ora lawang kene, lawang ngarep kok bocah gemblung. Lawang kene no. Dek kipasan tenan kaya Vino wi, kipasan. Ber. Aku biasanya ya ini tangi. Ya bontot. Ya wong ngeprei merkene. Ya wis. Oke guys, ya semalam aku tidur di sini dibaturi sama Hani. Lali orang konten. Sungsung gak tak konten aku lali guys. Terus tak totoni. Jendela harus dibuka kalau pagi-pagi. Saya tak buka Jadi aku nek tuangin langsung tak buka di HP. Ini mati, jebut. Rumahnya sepi sekali. Dan gini, kok ngono? Itu, enak apa kuwi? Stop buka sing kene ya. Gak seneng aku dek anu terus pesan gak. Wis tak buka kabeh ini. Nah. Wis HP ku nanti sih guys. Aku nambah ayah rokan turun ning jopo kene. Hani tapi kita rada wedi. Jadi turun ning jero. Kadang kan. Dia belum berangkat 5:30. Loh, kayak delok pesano. Turu pola kejadian. Oh, bye. Lah gulingku mbok jupuk ta? Ora. Kok aku jupuk gulingem? Gak masuk. Aduh. Oh, sundel bolong. Sing isar. Aduh.
Mak ora nih. Pasar kowe. Ini ning pasar. Duh, jam 6 kurang seprapat roh. Kok 5.42. Setengah 6. Ya lawang sing kono tak tutupe. Apa engko nek dhek wis budal tak tutupe lawange. Enggak. Ya piye? Tak tutup. Wis berangkat, guys. Hati-hati pokoknya. Ini gak sekolah. Ini yang perlu jadi. Apa tenane lampune? Apa bos? Terus ning kono apa ning kono? Hadi gak gelem turun ning kene. Dedok kok kene malah. Kok apa sampai dedok. Kene turu kene kok kabar aku ngono nek kene ambek Hani. Lipa. Lah ngene mbok Pak en ora dadi. Lah turu kene mas jedok nek kok enggak jedok kok kene aku. Iya lah Mbak Hani. Kuwi dhewe ha. Tok mana nek ben tak kon baturi kowe, Dik. Jadi gampang gak dhewean. Ben Lah tok mana kowe tak kon baturi aku nek kene turu mbek aku. Aku seneng nang kamar. Hanya obah ya kaya turu kok obah ya. Nek merem yo gak obah lah wong pelek. Telek merem yo madhep rono madhep rene. Oh aku tuh nang jadi ki apa enak jane guru lemari iki, tapi aku Alah kowe iki apa-apa penak engko neh gawe omah maneh ning ndi engko ya penak dongsong ning ndi. Hani ki nek awan po enak ning kono kanggo bar gas. Wong enek kamar sisih kidul kuwi ya gak digoni. Tak terus ya slepno yo. Mbok koyo apa ning ndi? Arek aku ngelapone iki. Aneh. Kare lampune nyelap ora ya? Mantune lo dudul ning pasar. Tekok encing sik jejel. Ya ndak kok. Pasare anu manganan podonan. Ya leh jambe ambek jo. Yo. Jambe iki biasanya gak bareng kok jambe iki bareng ya. Iya ora jambe gak ora. Dek kok tak kunjungan lho, Dik. Sapa sing masaknya? Apa? Dek lah. Pergi sesuk jemah ngarep mangan ndi? Mangan kene bareng anu. Cabean. Kung. Jemah paing. Wae lontong. Jemah paing. Kowe Dik. Gak usah masak, Dek. Kok tuk terteran konjo. Ya konjo biasane adik me. Dik sore nek sing tekok roh dhewe ketoke padha roh wong jo. Kowe roh teneh, Mbah Ten sing Mbah Ten kuwi lho ngarepe omahe anu mboke kokok. Lek iya kuwi dik sore kan dadak lampu karo ngene. Jire Mingan jenenge. Ora mingan. Lah yo. Mbah. Wong lek mingane lara apa? Mbah terah aku ngono. Iya, stroke iki lho ya Allah ngono. Mergake biasane wonge mek Wong ya lara. Jadi dilahdekane pantes sesune digawe gedang cengkan rong cengkeh ora susu. Pesan iki jadi tadi sekombok. Pantes ki apa nih? Nah, rom sore. Mbah dulure wedok ngono iki. Kan Jawa ngono apa dulure wedok ya sore nek. Nang ya. Ya nek rugi anu kok, rugi. Ora anu putu lah. Putu lah ya wong anake iki ora putu. Anake musi iki. Anake Mbah Musiro. Anak musi ponakan
aneh deh. Nek putu ya anake kuwi Lenur. Mantune Jarmi iki putu. Sendut dik begini di. Jambe. Mulai jam piro? Mbah, itu Aku ngene pengen ndi sen apa rekreasi Jambe. Wala rekreasi Jambe Pak ngono. Kalau udah gampang to apa Mbah Rum. Lambe yo. Golek sarapan ketoke, buntelan. Terang aku sira aku satu lek gedang. Lu gedang gak Mbah muntal pelak. Jadi ngene rong cengkeh kok Mbah Sumbar gedang saember. berarti biasanya lo sedang suak kan, kita mau suka kan. Tapi dia Enak aku kan seminggu gak apa-apa tiba matang. Walah ki engko bancaan ning kono ya. Rame nek bancaan Jambe. dia tak reung nek. Jajane akeh ndak. Maksudnya beda mek liya-liyane. Zaman dia ini malah dondang-dondangan. Yo. Kayak wong ewah no ide. Kayak janjang ya di. Jadi dondang. Janjang yo yo. Sendang zaman dia aku cek toko nang Tegal kuwi. Terus tahun ini ngono. Tapi ki engko yo akeh sing anu. Ini lho, nek Indo dia kan Bancaan. Sing melok paling wong-wong jaba ngono kuwi jarene kan. Akeh kok bancaan. Jere kuwi kok apa jenenge? Yo kalau untuk terteran. Ya apa ini gede Deni kita Oh Dela. Deni. Kok Dela? Ini paling mbah nek besane apa? Ora iki kancane Deni iki lho sing wedhuse dituku Dik. Lah yo. Wae. Mergo enak apa-apa kono kan. Delah yo rongkos enggak. Kancane Deni lho njo. Oh, pas menjauh Delah. Pak Deni. Delah ngomong. nek gak teni. Gak kene. Oh gak, nek kemi ora dulure kok. Lah ngomong apa? Ora percaya. Pindah. Halo, walah. Iya, pindah. Wes engko aku jatahku lho ya, Dik. Wes, udah mulai. Udah mulai. Kok Mbak Tonetan urung piro sapa? Ton. Sapa jenenge Bu Ida? Cok ini sapa? Ora, Bu Dik. Putra. Delah ki kok ya roh nek anu ya, maksudnya apa entuk terteran kok ya ini wis metu ngono. Bu Putra, ya Bu Putra, Bu Ida. Bu Ida kok sapa kuwi nek? Nali aku Mbak Ton we. Kadari. Ton. Wis rasa masak kok. Masak ding kok. Ya Delah mulai entuk terteran. Pokoke karek Ini nek manganan udah weekend.